Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakoning Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabarku sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku Sajak Subriya kalawan aku ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kesumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa ya? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan durak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora jojono aja nesu dudu kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane Iwang Pikulun Bathara Guru sing ora arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Se. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Ning omah ya kali kula, niki wau Swandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing menclah-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae menclah-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke mudhar. Ayo Semar nesul. Mambang panepas wulan upama aneka lintang toya kusuma yana sumawur
Gelar pandaan muncar non lir kekonang surem sorote tan padang Bapa Bendara kula Gus sungkawa mboten kepareng paring pangandikan kepareng kula cumadung dawuh Ndara nggih Gus kepareng kula cumadung dawuh nggih Ndara kepareng kula cumadung dawuh wonten menapa kok Ndara ketingal mboten karenan penggalipun nggih Den kepareng kula nyadong dawuh Ndara Kakang Semar kula nolo garing apa dene kowe Bagong wektu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora nanging sumurupa Kakang dina samengku dina pasewakan negara ing Amarta Arjuna meh wae kalipyan yen to dina samengko iki dina pasewakan mula tumuli aku nganti marang Kakang Semar ingkang wigati daya-daya prapteng ana ing negara Ngamarta mundhak dadi pengantu-antuning Kanjeng Kaka Prabu Darma Kusuma Kakang menika langkung prayogi Ndara sing jeneng panjenengan kudu tetep karo kewajibane iya Kakang Semar pancen bener mengkono Mareka ten prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti mengkono Kakang nggih yen to pancen kaya mengkono ayo anakmu aja ning Kengkeri Prapta negara Ngamarta swawi Ndara kula dherekaken Gus larang ing griya mangu mangungkung
Miat langening kalanggiwan gelar pandaan moncar non lir kekonang surem sorot tetang padang Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati ingkang rayi ngaturaken masegan panakrami kunjuk Sandhawa Pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndarawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paribik dayana ing kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya Dimas. Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya. Kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat niki? Kula pundi nggo jimat paribik dayana ing kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu rika lenggan sak mangke mboten sanes
Namun nedya kula kanthi ngrembak babakan negari Ngamarta jumbo kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis bajining kawontenan. Yayi kula nderek rumajang namung semantena mugi andadosna ing kawuningan menapa boten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi boten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe manata negari ing Ngamarta. Wilingi saking menika sawetawis katengga langkung rumiyin swanipun kadang kula pun Arjuna supados sakmangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma sarateng pandam sumula madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang dyah manah engkung sumungkem guling dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang abyanara miwah ingkang rawuh madyaning negari Ngamarta nenggah Iwang Pikulun Jatimurti akarya cingak sangya para Pandhawa. Lawang ing tiya mangungkung kandhuwan limang kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya Puntadewa Luntama karya bombong tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntama akarya bombong tias ulun ulun Bathara Guru aku ngaturke sembah iya Werkudara Luntama wonten menapa pukulun dene sumengko rawuh paduka Iwang Pada pukulun manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta pukulun Puntadewa apa dene sira Kresna sumurupa nggih nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran iya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe njungkeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan. Sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene. Titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan. Titah menika kala wau sinten pukulun? Menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa ngembadhe amapakaken dhateng titah kala wau. Mboya Unalya kejaba mung
adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing Kayiwangan teka duweni kadigdayan ing ngedap-edapi tanana liya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wae lah dalah. Perkudara. Bagong sing gawe geger Kayiwangan. Wah, ora pati dugamana. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrah-abrik Kayangan. Kresna Wilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak kawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Surapati Dukamana ora lida ujaring wong daplok. Kungulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku, aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki Lurah Bagong sabab lungarap wonten ing Kayiwangan Ngondarandir Bawana. Werkudara. Nggih. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur dura? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarene diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Hyang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Arjuna wonten paring adhawu. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora.
Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanca nggih, Den? Iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna kula wonten paring dawuh. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten Koko Prabu sampun nanjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti. Mboten. Petruk ya ora ngerti. Mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakoning Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kusik werku dulu sabar, sabar kusik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak Subriya kalawan aku ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti. Mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kesumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye ta iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora jojono aja nesu dudu kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, menclah-mencle. Ngendikane Iwang Pikulun Bathara Guru sing ngorak-arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Se. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Ning omah ya kali kula, niki wau Swandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing menclah-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae menclah-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Ayo Semar nesu lho. Nek nganti sampeyan ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, Non, yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. iya, Gong. Ora. Wah, cangkemmu ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, Kusik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku ora salah. Tenan ning anggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir.
Nek ora salah Rasawati Gong. Musuh apa nek ora salah nek diwarai Rasawati. Ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do getun rangkat aku tak kandhani. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagon tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni pundhate lelakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kumlir wuwu sing pine panca ing ya anake sapa yaene klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku ngerti nek bapak kula Semar, nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Teja Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang, dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundarandir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong.
Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe, Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngetraki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil. Dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sok kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe, Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono, Bagong. Nun nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosakasik kayiwangan. Walah yem. Lek mbelani karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhon pripun wong kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhon pripun dadali. Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta, Bagong. Sendika. Ganjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung tabah ya Gong. Siap. Wong ra salah santai wae, Tru. Ayo. Pukulun menika ingkang abdi pun Bagong. Bagong. Wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandhang luput, Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa, Pukulun. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka kalih Petruk ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petruk. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Pukulun. Arjuna kita mbuya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa e? Wah jan, Gong, sabar ya Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo neng bun-bun. Santai, tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sapenake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong, Nun. mbok ya aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis.
iki termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Bagong. Petro, Nun. sapa kae? Mboten ngerti aine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak andil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Kene iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Petro, Nun. tilikane ngono. Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong Ardiadili kok dodok-dodok ora. Hai. Lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa ya kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku kan maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye, pukulane sareng nyemplungke aku nang Candra Dimuka, tak rubut lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun boten sak wedi, Pikulun boten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Mboyagara. Lamun ketemu kalih wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nang mboten dados mangsuwan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa, wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik ta tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu Kowe anake sapa? anake Semar. Aku mengajep. Wis ben sing penting terima aku. Nek keterangane aku iso asal usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usule saka ndi? As mengkon ning mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng Kawah Candra Dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kalih Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-unduane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang padha wenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun kang bakal terjak ning Ngamarta. Ngukum kalangan Manik Maya. Iya iya, Bagong ulun percaya, Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padhawenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter ngono lho. Amen gek rampung ya. Nek ora ngono kok dadak perang meneh.
ndak-ndake jam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih. Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong. Nggih. Semar nanti, Tru. Kaya mana? Piye, Tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iya. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.